Kes? Banyak dia apa, Kes? Ini mercon, Kes. Ada yang aku diiris. Jadi mercon, Kes, wi. Nah, iki jarak nang misal se lagaan di penak mundur ngene. Piye-piye le pilihan-pilihan, Kes? Wi endak mercon, Kes. Nah, iki jarak nemu. Tutoriale piye? Tutoriale piye? Oh, jumblo wong. Iki dipotong, Kes, sak meneh. Nah, iki jarak nemu misal se melentu ngene jeno. Jen melentu se, sik to, Kes, ndelok, Kes. Berarti iki mung di plotot ngene, Kes. Iya. Terus ben iki melentu. Terus piye, Kes? Iki dipenek ngene. Banter. Jane aja tutupi, Kes. Penek to, Kes. Piye? Oh. Aja tutupi, Kes, ben banter, Kes. Kene. Bapake njajal bapake. Tak tembak ya. Siap. Berarti ngene, Kes ya. Iki tak didol regane piro, Kes? Lamba. Enak wong adol ta, Kes? Payu 2000 guys. 2000 guys. Murah men. Gawene angel. Nek 3000. Wes tak tuku 1000 ae nek ngono. Heh, 2000. 2000 murah. Heeh. Terus tak isuli dhuwit 1000. Dijue. Nek kuwi? Wes guys, iki gabokan subscribe, guys. Bukan subscribe to ra iki? Yo guys, subscribe. Piye carane piye, guys? Tinuning. Piye, Ci? Subscribe-e nggone nanti, guys. Wes, blareh iki. Nggone subscribe-e nanti. Nang wis, nang dhuwur kono le nang dhuwur langit. Kok enek. Nek wis kene le, guys. Tombol apa, guys, warnane? Putih, bendera merah putih. Oke, guys ya, matur suwun.